Kenalaken kami saking kelompok setunggal, kami badhe mbuataken tugas ingkang dadi pranata acara. Perkenalkan nami kula Briana Polo Fahri Alanis. Kula Deren Arkanata Isra. Kula Fatih Kalfian Mujaki. Kula Wahyu Firmansyah. Selamat makan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam, Bagya Iwana lan Rahayu. Nuwun dumateng para pajenenipun ajinipun ingkang tuhu kula bakteni. Dumateng Bapak Ibu Sinedahan saha para tamu sedayanipun ingkang winatu ing pangkurmatan. Sadaringipun kaprana kula ngaturaken kasugengan lan kawilujengan dumateng panjenengan sedaya. Sugeng dalu, sugeng papalinggahan saha sugeng lelenggahan. Mugi karahayon kantar taman saha pangayanipun Gusti ingkang Maha Mirah. Puji syukur awet saking sih tuntunan saha pangayanipun Gusti ingkang Maha Mirah. Puji syukur alhamdulillah semoga kita aturaken dumateng ngersanikon Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring kanugrahan dumateng kita sedaya. Sadanipun ingkang tinti wanci punika kula lan panjenengan saged gempa manunggal saged sepanjang ing sapatemon ing dalemipun Bapak Hadi Sunaryo kanthi boten manggih rupana. Bapak Ibu saha para rawuh sedayanipun ingkang kula bagya mulya. Ing dalu punika panjenenganipun Bapak Hadi Sunaryo nimbali kula lan ngaturi rawuh panjenengan sedaya saperlu kersa derek anges treni anggenipun Bapak Hadi Sunaryo saputra ngaturaken rawuh syukur dumateng karsanipun Gusti awit putra pambayunipun anak Mas Yanu Pramudita sampun winisuda dados sarjana sastri Jawi saking pawiyatan luhur Unesa jurusan Pendidikan Basa lan Sastra Jawa. Bapak Ibu saha para rawuh sedayanipun ingkang minulya, kula minangka pranatacara keparengan ngaturaken rantaman tata cara ingkang badhe kalabahan ing pepanggihan punika. Wondene rantaman tata cara ingkang sampun karacik inggih punika. Setunggal, sepisan pembuka. Kaping kalih pambayar harja saking ingkang hamengku gati. 3. Kaping 3 sesora. Sekawan, kaping sekawan kembul bujana. Gangsal, dene ingkang pungkasan drama pangiring. Mekaten menggah rantaman tata cara ingkang sampun karacik wonten ing acara dalu punika. Mugi-mugi kita sedaya saged nderekaken ngantos dumugi paripurnaning tata cara. Setunggal Bapak Ibu saha para kadang sinenda ingkang bagan mulya, sumaga pepanggilan punika kita bika kanthi maos basmalah sesarengan. Kula derekaken Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu saha para kadang ingkang kinurmatan, tumapaking tata cara kaping kalih atur pambagya saking ingkang hamengku gati. Dumateng ingkang kabji ayeluhi panjenenganipun Bapak Hadi Sunaryo kula mangakaken para lenggah ingkang tansah satuluhur ing budi maketan kala wau atur pambagyarja ingkang sampun kaaturaken dungkap tata cara candhakipun sasorah Bapak saking Suharmono minangka sesulipun para kadang ingkang sampun kadhawuhan ngomboyongi tata cara punika. Dumateng panjenenganipun Bapak Suharmono kula sumangaken papat matur agung panuwun kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Sumarjo ingkang sampun paring dawuh pangatikan dumateng kita sedaya, utamanipun kagem anak Mas Yadu ingkang nambe wisuda dados sarjana sastra Jawi. Mugi saged amunipun greget panjenenganipun badhe anapaki gesang ing bebriyana. Para lenggah ingkang tansah kabut ing kanugrahan tata cara cakedanipun dumateng panjenengan sedaya keparega jumateng sawetawis jeneng tumuju sasana boga minangka wujuding raos syukur Bapak Hadi Sunaryo ngantara sampun nyawisaken dedaron sumarga kekasan kambul bujang binurun lan enggalipun gedeng-gedeng lang ingkang sampun kracik dening juru pranata Pitaswara. Dumateng para kadang ingkang tinanggih angoyohi jejibahon, kula sumanggaken dumateng para tamu sinedahan sumangga jejibahon.
Kula sumangkaken dumateng para tamu sinedahan sumangga samya anggoribi dedareng ingkang sampun kasempataken. Gangsal, Bapak utawa Ibu, tuwin para kadang ingkang minulya. Sajagipun tata cara kebul bujana sampun purna. Sumangga kita lajengaken tumpaking tata cara candhakipun inggih punika donga pamuji. Dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Mujaki kaberonga nyarirani sumangga. Bapak utawa Ibu, para kadang kangkum miwah putri ingkang setya tuhu ngetresnani pepanggihan punika. Kanthi donga pamuji kala wau purwa madya lan wasaning tata cara sampun kita lampahi sesarengan. Kula ingkang nderekaken lampahing tata cara ngaturaken agunging panuwun saha nyuwun pangapunten menawi sedaten kula matur boten bab-bab ingkang kirang ngerani pangalih panjenengan sedaya. Semoga pepanggihan punika kita punawi kantos semawa sanggala sesarengan kula nderekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun ingkang sampun ningali video tugas kula. Ingkang kula lan rencang-rencang kelompok setunggal undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.